Sejarahipun nganu, Pak. Dados kan banyak banyak mitos, banyak cerita bahwa Majapahit itu kan sirna kertane bumi. Nah, lek menurut jenengan atau dari sejarah yang jenengan ketahui dari mbah-mbah dulu gimana, Pak? Ini kok sirna kertane bumi niku mboten, asline kan pesene ratu jangan menengok ke belakang. Nah, setelah Prabu Brawijaya nengok ke belakang, tahu istrinya telanjang dan menyala itu. Patungnya Gajah Mada enten. Loh. Patungnya Sriwijaya enten. Berarti wujude Gajah Mada nggih ageng kados teng gambar niku leres to, Pak? Pak, ceritane mbah kula niku persis. Mbah kula gawedhe ngoten niku. Kan mbah kula persis kalih Mbah Tris. Mbah Tris niku. Persis. Dados tiange wong ageng. Sejarah tentang Mojopahit kadosnya jenengan kok apal to, Pak? Lah, Lah. ceritane putune niku. Putu mahkota. Cucu mahkota. Jadi yang Asli keturunan. Asli keturunan. Patih Gajah Mada. Oh, mboten. Mboten. Brawijaya. Brawijaya. Pak, sejarahipun nganu, Pak. Dados kan banyak banyak mitos, banyak cerita bahwa Majapahit itu kan sirna kertane bumi. Nah, lek menurut jenengan atau dari sejarah yang jenengan ketahui dari mbah-mbah dulu gimana, Pak? Ini kok sirna kertane bumi niku mboten, asline kan boyong pindah. Pindah nggih. Pindah. Oh, Melarikan ngoten. diri keng perang, terus akhirnya pesene ratu jangan menengok ke belakang. Nah, setelah Prabu Brawijaya nengok ke belakang, tahu istrinya telanjang dan menyala itu. Menjadi penerangan Nah, api penerangan itu. Perjalanan semua kerajaan prajurit. itu. Nah, semua prajurit itu akhirnya tahu menyala, terus langsung padam. Padam, Padam langsung hilang hilang semuanya satu kerajaan. Satu kerajaan. Jadi bukan karena kena bencana, bukan karena sirto kertane bumi, mboten, Pak, nggih. Ya. Jadi hilang tidak tahu kemana. Tidak tahu. Ya di situ itu berhenti, di situ langsung hilang. Terus kayak ada Sabdo Palon Noyo Genggong itu pripun, Pak? Muncul. Munculnya di Muncul, situ, Pak? Ya di situ. Di daerah? Daerah Pengajaran. Pengajaran Wonosalam. Wonosalam. Nah, itu berupa apa, Pak? Berupa kayu. Kayu besar. Kayu besar, gerumbul lah. Gerumbul, ada satu apa dua, Pak? Dua. Dua. Jadi Sabdo Palon Noyo Genggong itu dua orang, Pak? Dua orang. Oh gitu. Itu namanya janji Sabdo Palon ya? Ya, Sabdo Palon dan Noyo Genggong. Noyo Genggong. Prajurit andalannya. Termasuk andalannya Mojopahit ya? Mojopahit. Selain Mahapatih Gajah Mada Nah, nggih. selain itu. Oh, ngoten, Pak. Terus mungkin ingkang panjenengan semerep malih, Pak. Sejarah tentang Mojopahit kadosnya jenengan kok apal to, Pak? Lah, Lah. ceritane putune niku. Oh, putunipun ingkang cerita. Jadi putra mahkota, putu mahkota. Cucu mahkota. Jadi yang Asli keturunan. Asli keturunan. Patih Gajah Mada. Oh, mboten. Mboten. Brawijaya. Brawijaya. Oh, asli keturunan Brawijaya. Nggih. Jadi sebenarnya banyak yang tahu, Pak. Nggih, kathah sing sing semerep kathah. Oh, ngoten, Pak, nggih. Dari trah dari sana ya, Pak. Trah. Cara mboten ilang nggih niku dadi ratu keturunan. Oh, ngoten. Saged dadi raja niku cara mboten. Putra mahkota ya. Lah, Cucu mahkota. Oh, cucu mahkota. Terus ada keluarga kerajaan yang masih selamat itu karena saat itu tidak ikut atau kenapa, Pak? Ya kan niku nganu, Pak. Cara hitungane pada waktu perang niku kan niku nyisih mboten ten omah ten kerajaan. Oh, sudah pergi duluan. Nggih, mboten ten omah kerajaan ten. Jadi waktu boyong tidak ikut. Mboten. Sama ikut nggih hilang, mboten Hilang. wonten keturunan berarti, Pak. Nggih. Jadi sudah diatur seperti itu katanya. Ya, jadi apa ya? Semua memang sudah ditakdirkan ini niku, Pak, nggih. Kehendak ilahi. Ya, leres. Jadi seperti itu. Kan banyak persepsi tuh, Pak, katanya ya itu tadi sirno kertane bumi kah, ada yang bilang karena bencana dan lain-lain. Nah, ini kan versi yang berbeda dari jenengan, Pak. Iya. Jadi Untuk sejarah ini kan kita juga belum tahu semua, kan hanya menerka-nerka terus mungkin dari referensi dari kitab-kitab yang ada. Sedangkan nyuwun sewu, kitab-kitab sendiri pun kita juga untuk kredibilitas sebuah kitab itu kita juga boleh saja menanyakan keakuratannya kan gitu Pak. Karena cerita rakyat banyak tuh Pak, berbeda-beda juga. Lek enten sejarah niku kan namung dijelasne ngoten tok lah, tapi lek gak oleh noleh nang mburi karena posisinya niku wau menyala itu mawon lek enten sejarah. Lah tapi lek sejarah putune kan siji malih. Benten. Genah asline kan saged ngrogoh sukma yogane ini putune ini. Oh, ngoten nggih. Jadi punya ilmu rogo sukma, guys. Jadi bisa metuki leluhurnya. Niku saged. Oh, nggih. Tapi niki nggih saged kira-kira keturunan niki. Putune ini, adik anak ini. Nggih. Pitu wong nggih. Pitu wong nggih, Pak nggih. Malah di pengajaran Pak nggih. Jadi rencana hilangi ten pengajaran. Pengajaran. Niku kesebut lemah deng mriku. Pengajaran nggih. Lemah deng. Lah, posisi pengajaran ning sebelah pundi Pak? Air terjun? Oh, lere. Lere air terjun. Lere air terjun niku kopi-kopi papringan niku Pak. Kopi-kopi papringan niku lurus. Nggih. Niku pun enten dalem mau unggah ngeten pol paping terakhir. Nggih. Niku lak mboten enten paping. Nggih. Lah ten mriku sekitar mriku niku. Mas. Niku lek dideg ngeten mok belang. Beleng ngeten lemah. Yen mandek sama gedeg ngeten. Lah weng ngoten. Dayang ngoten sama jajal. Nah, insya Allah nanti kita ke sana, kita napatilas. Ada ruangan, ada ruangan. Nah, jajal gak percaya. Pokoknya terakhir paping, terakhir cor. Iya. Niku wis sekitar mriku sampean ngeten, geduk. Mesti dang. Nggih. Dang. Oh iya. Kayak bolong lah sekitar mriku. Niku Noyo Genggong kali Sabdo Palon sekitar mriku, ten dhuwur. Oh, pohonnya besar itu, Pak. Masih ada sampai sekarang, Pak. Malah takokne tiyang mriku lak semerep. Oh, ngoten nggih. Jadi kalau di bawah kelihatannya ada mungkin ada ruangan atau gua itu Pak kemungkinan. Kira-kira ngoten. Jadi kita kan tidak tahu, siapa tahu memang disembunyikan di situ terus dihilangkan kan bisa tuh Pak. Jadi hilang karepe dhewe lek niku. Wong langsung ngeten pet langsung ilang kabeh kok. Nguwasi mburi langsung lho ngoten langsung ilang kabeh mati peteng dedet wis. Jadi Brawijaya terakhir niku nggih. Nggih. Perjalanan terakhir gitu mriku niku ilang mriku. Jadi itu mungkin karena peperangan atau mungkin nggih karena peperangan niku menghindar. Menghindar. Nggih. Munculnya Demak Bintoro napa niku terus termasuk katanya Sabdo Palon Noyo Genggong itu kan perjanjian dengan Syekh Subakir tuh, Pak. Nggih. Jadi orang Hindu mau menerima Islam asalkan dengan syarat sampai kuat berapa ratus tahun, ribu tahun kan, siap kan. Ternyata orang Islam pun tidak bisa apa ya, nyuwun sewu tidak bisa menepati janji itu. Jadi orang dulu dengan tauhidnya manunggali Gusti luar biasa, tanpa syariat pun mereka mampu ya manunggali Gusti. Jadi tauhidnya memang ditancapkan dalam hati. Tapi orang sekarang dengan syariat yang lengkap yang dibawa Rasulullah malah tidak seperti leluhur kita. Jadi ya kita sama-sama belajar, kita harus berwawasan luas. Kita tidak mudah apa ya mengejas suatu keyakinan apapun. Jadi kembalinya tetap ke diri kita sendiri, ke hati kita. Ya pesan kita untuk situs ini ya, karena memang banyak orang yang salah kaprah ke sini, mau mencari kaya, mau mencari pesugihan, ada yang cari nomor ya, togel dan lain-lain ya. Jadi kalau kita masuk ke tempat seperti ini, ke situs-situs bersejarah, yang pertama adalah kita luruskan niat kita dulu, kita bersihkan hati kita, jangan sampai hati kita terpengaruh dengan godaan-godaan yang tidak baik. Jadi titik nolnya dulu kalau tidak berpindah ke Mojokerto pasti di sini ya, di Kecamatan Kandangan, tepatnya di Dusun Sentul, Desa Bukur, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Kediri, Provinsi Jawa Timur, Indonesia. Mriki nate ditemuaken prasasti napa-napa lintune? Nek mriki nggih prasastine dereng nate sing pados, masalahnya kan mboten ngerti ya. Nggih nggih nggih. Jadi belum pernah ditemukan. Cara temu-temune nggih, patung-patung ngeten iki kan entek patung sinten nggih niku? Patunge Gajah Mada enten. Terus patunge Sriwijaya enten. Arcan niku, Pak. Arca niku. Enten. Jadi wujudnya Gajah Mada. Nggih, enten sing dibeto ten museum. Museum Trawulan. Museum nggih, mboten mriko. Ten Kediri napa ten pundi mboten? Kediri. Oh, Museum Airlangga. Airlangga. Dibeto mriko enten. Pak, jenengan tasih menangi. Tasih. Berarti wujude Gajah Mada nggih ageng kados ten gambar niku leres to, Pak? Walit niku patungnya alit. Patung Mbak, maksudnya perawaan, Pak. Perawaan tubuhnya itu seperti yang digambar-gambar besar gitu, leres kan? Lek Gajah Madane kula mboten semerep, cuma ceritane mbah kula niku persis. Mbah kula gawedhe ngoten niku. Kalih mbah kula persis, kalih Mbah Tris. Mbah Tris niku? Nggih, persis. Dados tiange ageng. Nggih. Masyaallah. Ki lek anu sampean rono epo enak. Nggih. Putune niku putune, lah lek sing ten Kalimas niku putu selir. Putu selir. Putu selir Kalimas Surabaya niku. Niku nggih dulure. Cina-Cina niku dulure. Nggih. Kathah ingkang Cina, Pak nggih. Cina sing Kalimas niku. Nggih. Ten Kalimas niku Cina kabeh putu selir tadi. Lah lek sing niku ten Mojowarno niku putu asli, putu mahkota calon raja. Nggih. Pak ingkang saged mediumisasi niki asmane sinten, Pak? Cik Wiwi. Cik Wiwi. Insyaallah mau ya. Purun insyaallah. Oh, kan perempuan to, Pak? Cina nggih. Perempuan? Nggih. Oh. Paseban ratu seluruh Jawa. Sak Jawa. Nggih, lumpur ini. Raja-raja setanah Jawa itu rapatnya di sini, Pak. Nggih. Sanjange ngoten, sanjange Mbah Tris. Oh. Berani dawa, Mbah. Lah ngene iki to, patokane ini. Terus kalau dikatakan Paseban berarti tempat pertemuan raja-raja untuk merumuskan atau merapatkan segala sesuatu kayak di Candi Penataran, Pak. Di nilai historisnya luar biasa, guys. Jadi ini ibaratnya kalau dulu ini gedung DPR ini, guys. Ya. Nggih ceritane. Oh. Mbah Tris niku. Nganu, Pak. Niki memang asli nggih. Posisi di atasnya ten nggih. Nggih. Nggih, dhuwur ngeten aja. Mboten nate terus digali ngandhape napa mboten nate, Pak? Mboten nate blas. Kok ada di gundukan ulang gini niku. Kan ngoten to, Pak? Makanya tiang-tiang sing nganu, tiang mriki siyen. Masih enek banjir, enek opo ae mboten wedi. Mlayune mriki. Ngungsi mriki. Duh. Jarene Mbah Genuk niku damel perlindungan. Perlindungan. Banjir Gunung Kelud niku to. Lah niku man Gunung Kelud sampai sini, Pak? Mboten kuat. Mboten kuat. Oh. Nggih. Maksudnya berarti lahar Gunung Kelud ngantos ngandhap niku wae berarti? Mboten, mboten. King kandangan mriko. King kandangan nggih. Kandangan tok. Kandangan ngaler. Nggih. Dadi oke guys, karena ada petir menyambar di sini tadi, kita terpaksa harus pulang. Ini Gus Rul ini takut ini guys, ya. Sik to bemarek niku lho. Ya. Oke, terima kasih ya. Insyaallah next video kita cari lagi penelusuran insyaallah jejak sejarah Kerajaan Majapahit guys, ya. Ade niate api, ora macem-macem, tenang itu. Dulur saat ini. Oke, sekian, terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf. Ketemu lagi di next video. Insya Allah kita akan menelusuri jejak sejarah tentang awal berdirinya Kerajaan Mojopahit ya. Terima kasih Pak Toyo. Teh luar biasa Pak. Ngeten iki sejarahnya. Kula mboten ngerti cara mboten critani putune. Oh nggih. Jadi cucunya sendiri, cucu mahkota ya. Cara mboten critani niku mboten ngerti. Luar biasa.